Indonesia sing ditakuti nggak ada sama sekali. Coba memang bayang, Tuhan pun tidak takut lah. Piye pejabat sudah dilantik, sudah dinyatakan bahwa itu resmi jadi pejabat, disumpah di atas Al-Quran. Tuhan pun tidak ditakuti. Nek wedi ora mungkin korupsi. Neng kon mangani wak babi sak cuwile gaber. Inilah Indonesia, Pak. Indonesia ini luar biasa. Negara yang luar biasa diakui dunia, Pak. Bahwa istilahnya organisasi termasuk Nahdlatul Ulama ini diakui 92 negara. Negara besar, bukan negara kaleng-kaleng, man. Indonesia termasuk nopo niku umat Islam terbesar dunia juga termasuk Indonesia. Pemberangkatan haji terbanyak sedunia ini juga Indonesia. Ringi kortengan kantun 5 wekdal dalam sehari semalam. Dadosipun pengetan Isra Mi'raj niku mboten kena digawe seneng-seneng. Ini acara yang khidmat, acara sejarah, momentum yang luar biasa. Kalau kita hanya sekedar mengadakan misalnya ngenek nih rejepan terus langsung undang elektron campur sari hura-hura karo dem-deman, jelas itu salah memanainya. Nggih napa nggih? Nah, mila saking menika walaupun sekecil apapun yang penting habis mengadakan itu akan mendapatkan barokah dan hikmahnya. Sehingga kita semua jangan sampai salah memanai dalam arti mengenang dan memperingati peringatan Isra Mi'raj bulan Rajabiyah ini. Jalaran apa? Sejarahipun melalui kula jlentrehaken wong kabeh niki wis masjid jamaah kan paham sedaya to nggih. Babagan Isra Mi'raj pun paham kabeh. Niku masalah dalil kula aturaken subhanalladzi asra bi ngabdihi lailam minal masjidil karam ilal masjidil aqsal ladzi barokna khaulahu linuriyahu min ayatina innahu wasamiul basir. Niku maknane simpel mawon asline. Ingsun wis ngatonake panguwasanipun marang sira yaiku tak ingsun lakokane titah ingsun kang aran Muhammad filaili nalika malam hari. Terus lumaku ing antarané Masjid Al-Mukarramah Mekah Al-Mukarramah sangka tumuju marang Masjid Aqsa Palestina. Dados niku namung waktu sekedap jaman hanya waktu namung sedalu tawi semalam. Secara akal, secara logika, kula jenengan iki nek ora wong betul-betul wong sing berdasarkan mempunyai iman, oke ora yakine dikira crita iki ngaya wara utawa ngimpi niku. Tapi sebetulnya memang kados-kados ngimpi. Karena Allah menghendaki bahwa Nur Muhammad itu, cahaya Muhammad niku cahaya di atas cahaya. Bahwa Kanjeng Nabi Muhammad ini mboten diciptani saka lemah kados kula jenengan nika, Pak. Kanjeng Nabi ciptani saka nur dari nur yang paling luar, paling istimewa. Jadi saderenge Nabi Adam diciptakan itu Nur Muhammad itu sudah ada dalam Al-Qur'an. Mila saking menika luar biasa. Mulane semua nabi setua apapun tetap hormat takut kalau tidak menjadi hambanya nabi panutan kita beliau baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan kula jenengan sami sudah jelas nih. Pengetan niki kula jenengan sami niku janjane Kanjeng Nabi kan mboten atos prisa piyambak to. Kados napa tingkah polai Kanjeng Nabi, sepak terjangnya, raut wajahnya seperti apa. Semua kita mboten mengenal sama sekali. Neng kula jenengan kenapa semua meyakini bahkan mboten wong Bantar tok sih yakin. Wong sak jagat niki sedaya yakin karo Kanjeng Nabi. Jalaran niku adalah orang yang nomor 1 utusan Allah, dia adalah Nurullah. Nurullah nur Gusti Allah. Jadi cahaya di atas cahaya. Maka dia mempunyai gelar raja di raja, King of the King. Kanjeng Nabi niku. Cara wis istilahe napa niku? Wong sing paling hebat, mempunyai gelar Al-Amin, orang sing paling dapat dipercaya seluruh umat niki. Lha nek kula jenengan niku orang iman selemah ini, kondang kaya ngopo Pak Rajab karo Pak Sarindi iki. Ora mungkin dikenal wong sak jagat ngoten iki. Paling sing kenal paling ya mung sak Bandar kali sak Purwosari. Nggih to Pak Rajab? Sehebat panjenengan lho niku. Lah Kanjeng Nabi coba memang bayani. Sedunia, Pak. Bahkan dunia di akhirat. Teng mriki inilah titik mana cara memaknai mengadakan peringatan Isra Mi'raj niku. Mulane kula lanjengan sami sampun ngantos sekecil apapun mboten masalah. Ini sebuah awal akan menjadi sababiyah. Mungkin nek ngerti cara memaknainya sehingga kita semua berkembangnya dari awal ini. Sababiyah dari awal ini. Tak mungkin besar itu tidak diawali dari kecil dulu. Maka dari kecil lama kelamaan paham kita ningkat saya yakin akan menjadi besar. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Niki Jamiah Sholawate lali tak hormati niku namine napa Bu niki wau? Nurul Nisan. Nurun Nisa. Nurun Nisa iki cahayane perempuan maksudnya. Lha iki engko sholawatane niku di napa niku dipungsikan napa mboten Bu? Lah kok waduh kaya leh ku interaksi ki piye ki engko kowe? Niki jane audione niki jangan terlalu panjang. Wong nggol lokasi kaya ngene si teko ki wong wis ora akeh kok mecer-mecer ngoten iki. Prayogine ku nata awake dhewe padha ra iso kok arep ngenek pengajian ya golek. Ngeten iki ditata maju kabeh madhep ke sini nek ibu-ibu sebelah kono kabeh ngoten kan ketoke kompak to Pak. Ini tandane guyub rukun iki iso rinangkulan ing sarina kalam sak wengine tak jagongan enten iki kula jak jagongan ngeten iki wis rileks nek ngaji alih kula. Enjoy mboten masalah awake dhewe si penting awake dhewe kudu ito tetep njaga bahwa napa niku adab itu lebih tinggi daripada ilmu. Si penting ndoko sopan santun, duwe napa duwe tata krama, kumpul bersama ndak masalah, lesen ora masalah. Wong nang kene wis masjid karpete yo anyar, keramike yo anyar. Nang kene arep gelosaran, arep sembujung, arep suku bathok, senden karo geger tanggane ora masalah. Si penting kula napa atur kula si penting sagedipun tampi. Leres? Nah, ngoten. Lah mulane monggo nek cek ini setahe pengen yang swarga jero niku nggone cek longgar dadi siji teng jero iki. Aja mecer-mecer kaya pakan pitik. Bapak-bapak sekalian, pertama pesan saya yang pertama, seorang pendengar yang baik pasti akan menjadi pembicara yang baik. Maka dari itu yuk mari dalam momentum bersejarah ini kita semua ini dalam mengarungi kehidupan yang penuh fenomenal ini, kita sekalian semua jangan pernah bercita-cita untuk menjadi orang yang pintar, tapi bercita-citalah akan dijadikan orang yang jujur, karena orang jujur itu pasti pinter. Ning nek wong pinter urung karuan nek paham? Saged ditampi nggih niki. Nah, monggo bareng-bareng nek njaluk nyang pangeran rasa njaluk pengen wong sing sugih, nyuwono wae sepenting dadi wong urip sing dadi supaya kebutuhane cukup. Soale wong sugih ki urung karuan nek cukup, nek wong cukup kuwi mesti arane wong sing sugih. Saged ditampi, Bu? Ibu iki ketoke kok ya loyo kabeh, masalahe napa iki? Kok ora semangat jang ngaji. Napa pengen maju riki, Bu? Langsung bertatap muka kalih kula. Kayak longgari kaya ini lampu diumbare malah neng jobo-jobo kaya ini kan lebih supel menjadi satu teng ruangan majelis niki to nggih. Nah, Bapak Ibu sekalian, jenengan sing rawuh niki mangke karena saya membawa YouTuber sebegitu banyaknya niku. Kabeh pono pengen golek ganjaran. Saya tidak pernah mengharapkan hasilmu YouTuber per bulan berapa, saya tidak mau tahu. Si penting saya ajak siar bersama, siar agama bersama, ukhuwah Islamiyah, Basariyah dan Watoniyah. Ini sarana untuk, karena zaman sekarang zaman milenial. Siar agama ora lewat milenial mboten dikenang orang banyak, Pak. Nggih napa mboten? Lah cara kula seperti niku. Kula ya ora ngira. Kula iso dadi wong kondang meh go nasional gara-gara YouTuber kula niku. Lha nang enten iki beracara kalau mben iki kula hormati Porkopimda, Porkopimca, kabeh Babisa, Babis Kamtimnas, Banser sak kecamatan teko kabeh. Ning Banter kok wis lain niku kula ya kaget Pak Rajab iki. Ning sing napa niku sing kula padosi sanes niku. Apapun resikonya karena itu semua adalah saudara kita. Bapak Ibu sekalian, para jamaah ingkang minulya, momentum napa niku Isra Mi'raj niku monggo dijadikan acuan andalan pertama untuk mengingat kita, untuk mengingat bahwa betapa besarnya wahyu penerimaan sholat dari beliau baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga dari yang 50 rakaat menjadi tinggal 5 rakaat. Padahal sholat niku Bapak Ibu sekalian, kata Allah, inna sholata tanha nganil faksa'i wal munkar. Sesungguhnya sholat itu akan menjauhkan dari perbuatan yang mungkar. Dadi wong kuwi nek nindakne salat, Pak, tetep uripe terkendali, tetep terkontrol. Beda karo nek sing mboten nindakne salat. Jalaran sapa? Jalaran apa? Wong urip ini nek gelem salat niku wis netepi sepindah netepi dawuh sing gawe urip, sing ping pindho iso mempersembahkan yang terbaik nang ngersane sing gawe urip. Dadi wong urip tugasé nyembah karo sing gawe urip, apik karo sak padane urip. Dadi pangeran iku ora butuh wong sugih,
pangeran gak butuh wong derajate dhuwur, gak butuh wong pinter, butuh pangeran ki wong sing biasa ngeten iki, mendina ya nyambut gawe aktivitas pada umumnya, nanging gelem sujud marang panjenengane. Niku namung 5 waktu dalam sehari semalam. Sepiro abote nek dipikir. Wong awake dhewe nindakne salat ya iso nyambut gawe nyang sawah, iso gandok dagang, iso dadi Pak Lurah, iso gandok usaha, semuanya bisa kita dapatkan. Mila saking menika Kanjeng Nabi dawuh kul qaulu ya'mal ngala sakilatihi, kondo Muhammad umate kon ngamal miturut bakate dhewe. Jelas to nggih? Dadi nek kon ngamal miturut bakate dhewe-dhewe, besok sing iso nyang swarga ora kok si tukang ceramah tok, ora kok panitia sing ngene pengajian tok, mboten Pak. Kabeh semuanya itu mendapatkan berhak mendapatkan Jannatun Naim. Duwe kagungan hak ngrai swargane Gusti Allah sesuai dengan napa niku bakate lan profesinya masing-masing dan menurut koridornya masing-masing. Ukurannya mboten tinggi rendahnya ilmu. Ukurannya di mana dia mempunyai kemauan dan dia berusaha untuk meraih titel takwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Takwa niku si paling diangel. Wong melarat kena meraih titel takwa niku. Sing sugih ya kena, sing goblok ya kena, sing elek ya kena, sing elek sing apik apa meneh kena, lebih kena. Golek titel takwa niku sing apa? Sing apik jalaran nggih namung titel takwa. Wong sing takwa niku besok bakal mulya uripe donya tekan akhirat. Allahumma amin. Jaman wis akhir, akeh wong sing lali dikir. Sholawatane siap Bu? Halo? Oh krungu tibake. Kokean mikir mondar mandir kaya wong jaman wis bubrah, bener salah rapati genah, kakean pola direwangi lalingi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmi lai sholata daimatan bidawami mulki hari. Silonge mirsani mriki Bu, kula nek ngene berarti mandek, nek musik ngono mulai. Lha audione interaksine ya mubaleke karo grupe kok ya jarake setengah kilo to Pak Sarindi. Ki nggon jembare kaya ngene mbok sosi kedak ketoke kan guyub rukun ngoten nih. Kabeh mboten napa-napa semua masuk masjid karena tidak menjalankan sholat itu hukumnya juga boleh mlebu enter masjid. Maksudnya kesane mboten aduh-aduh nemen ketoke kok ada dinding pemisah ngono. Orang ngerti Pak Sarindi ora paham dawuh pangeran innanasa indallahi sawaun, sesungguhnya semua manusia di hadapan Allah adalah sama. Jadi sing nganggo serban kaya Pak Sarindi kados kula ngeten niki karo sing jaketan karo sing napa niku sing ora kudungan mungkin derajate padha. Asline enggak eneng sing beda. Cobi mang bayane jenengan nek nganggep kula ngeten iki tukang ceramah di hadapan semua jamaah ini kan wong paling hebat to. Ning kula nek ra diundang karo wong loro Pak Rajak karo Pak Sarindi kula yo ora iso apa-apa. Berarti kula kalih wong loro iki hebat Pak Sarindi karo Pak Rajab. Nggih napa mboten? Lah wong loro niku nek napa niku sampean liyane iki mboten teka. Terus kabeh napa panitiane ora bergerak bersama. Wong loro iki kabeh ora hebat, sing hebat berarti semua panitia. Nggih napa mboten? Nah, lah panitia niku nek ora kerja sama yang baik, grupe selawatan kae ora teko, kabeh ya pucet ora teko. Berarti sing paling hebat ketimbang wong-wong termasuk Pak Rajab kula, terus berarti hebat grupe selawat to nggih? Lah, sing luwih hebat meleh sedaya niku nek ngampe ora rawuh blas, wis selawatane eneng. Pak Rajab karo Pak Sarindi yo eneng, kabeh Mbah Lurah yo rawuh jamaah teko kabeh. Terus kabeh jamaah sitok erane si teko ya iso pengajian.
Nggih napa mboten? Berarti sing hebat adalah kita bersama. Lah teng mriki niku hikmah. Mulane wong urip sing apik yuk rinangkulan ing sarena kalan sawerngine. Jadi Islam kuwi tunjukno rahmatan lil alamin, kita harus mampu menunjukkan, aja mung ngomong kuken bacot kowe ora iso nunjukne. Kadang fanatik karo agamamu, ngerti ngaji paseh saithikmu, kadang semekehen sosok wah kae ora gelem nyang masjid udu dulure. Kae nek jak pidaan bare ora gelem wudu dongane ra teko. Ora santri secara kafah, halah dungane ra teko. Si omong ora teko kuwi sapa? Masalah wong masalah perkara niki si angel niku ngeten lho Bapak Ibu sekalian. Tirakat dadi menungso sing duweni ati sing apik. Niki si paling angel. Soale urung karuan, lah mbok imam masjid to, lah mbok santri to, lah mbok kiai jog cilik ngampe tuwek nyanti terus. Ning nek ora resik atine, ora bakal slamet uripe. Apa mestine atine apik dereng karuan, Pak. Orang jamin santri cilik sampai tua orang jamin atine apik. Kadang hasud, kadang tamak, kadang sirik, orang wani korban, kadang cetil dan lain sebagainya. Justru wong si goblok ora ngerti agama, nek ngamal sithik ya ikhlas. Ora ketang isone mung tenaga mangkat napa tenaga nangkat bondo wong ora gablek. Niki Pak, karepe pangeran ngoten niku. Dadose awake dhewe dadi manungsa sing madya sak madya wae. Sing dadi wong tani sing becik, sing dadi wong melarat ora masalah. Wong pangeran wis garisne marang sira kabeh, sugih miskin derajat pangkat napa niku wis digaris kalian pangeran nalika ning alam kandung. Dadi nek wis diuripne dilairne ning alam donya, kowe kok meri marang derajate liyan, meri darbeke liyan, iri karo napa derajat orang lain, iku salah tujuan kita. Sepenting pangeran bute namung wong sing urip sing ayem matine iso nampa ing pandung kanthi qanaah. Apa wae peparingi pangeran itu pasti yang terbaik. Lah nek pengen tentrem kuncine urip aja kokan sambat, aja gampang ngersula, aja kokan tangis, syukurana apa sing ana. Nek masalah sugih kuwi ora wajib, napa niku wong melarat kuwi ya ora dosa. Nggih napa mboten? Lah sing penting nyambut gawe kalebu ibadah. Nek nyambut gawe wis kalebu ibadah, nek oleh saiki ya aja susah, nek oleh akeh ya aja bunga, syukurana apa sing ana. Urip rukun karo tangga teparo, bekti karo pangeran, bekti karo wong tuwa, guyub rukun karo sanak kadang kabeh, guyub rukun karo sedulure kabeh. Jaminane swarga ketimbang sing aling ibadah nanging ora rukun karo tangga. Nggih napa mboten? Nggih. Ngaji menake ngene mosok mboten iso ditampa. Saged ditampi to nggih niki. Wis ora usah ngenceki neh langsung dilek ngono. Penak ngaji kula niki. Nggih to? Lho ngaji saiki mu piye? Lek kula ngaji namung menyampaikan dalil mung napa ditausiah terus aku yakin biasane ki halah-halah sampean ngrungokne pengajian mubalek liyane kula sak jam wis ngempet, Pak. Mesti ngempet. Tapi saya yakin kula ini ngaji natos rong dina rong bengi tidak pernah kehabisan tema. Masalahnya napa? Mangkat kula ke ngati. Dadi wong ngomong niku nek mangkate ora sangka ati, aja ngarep-ngarep, aja ngipi nek digatekne wong. Mangkate kudu wong sangka ati. Nek mangkate sangka ati kula iso komunikasi ati kula kalih ati jenengan. Dadi iso komunikasi atine sing ngomong karo si dijak omong. Nggih napa mboten? Lah niki Pak Si Angel. Wong tukang ngomong iki pirang-pirang. Nek tata lair si teko kuwi ora kodame malaikat ning kodame setan. Sehingga ngrungokne kuwi wis mlenger, Pak. Ning nek sing mangkate sangka ati, omong sangka ati kodame malaikat yang akan mengerumuni kita dan datang dia memberi semangat kita semua. Tanda-tandane wong ini nek wis tambahan ilmu jak ngaji ngeten iki, Bu. Biasane srek mantuk-mantuk. Lah mantuke bolak-balik. Tapi nek mantuk pisan ora balik, bahaya iki. Niku jenenge ngantuk. Mun ngantuk Pak Rajab. Dereng tak kira wis. Nek wis ngantuk menak. Ibu-ibu pun ngantuk napa dereng? Masih semangat? Nah, nek wis ngantuk menak mawon kula acarane mangan gethuk lawe gerih, nek wis ngantuk ayo ndang. Gumun kula niku nek Pak Rajab ngenten iki statuse wonten bandar niku tesih dados napa, Pak? Dados sesepuh nggih, mamane. Lah nggih wis ora dadi lurah, wis dadi lurah dongkol, Bang. Bolak-balik ijek pethukan kula mawon. Ora trimo oleh ngundang aku. Apa meneh iki jane iki ban yo ora paham Mbah Rajab ya aku. Aku iki kiai kondang berarti dienggo diundane kacare wis sangka nekate niku. Tapi saya yakin pertama nek ngundang kula si penting masalah ukuran ora materi. Wong urip nek ukuran mung materi pengine berbayar
opah, duit karo duit, mesti akan menyesal selamanya. Pokoknya usahakan ketika hidup ini, napas kita, ucapan kita, tenaga kita, tingkah laku kita harus bermanfaat untuk orang lain. Kata Nabi, khairunas anfa'uhum linas. Sak becik-becike menungso nalika uripe akeh manfaate kanggo wong liya. Sugih kowe ora ning manfaati karo tangga teparo ora oleh gawe leh urip. Nggih napa mboten? Ah liya ngibadah to. Pokoke ora manfaate kanggo karo wong liya, ora ning paedahe leh ngibadah. Kuncine Bapak Ibu sekalian, ngibadah niku penting. Pangeran kuwi dawuhake kula jenengan urip niku lahir ning alam donya diparingi difasilitasi semuanya kita rasakan dengan cash, dengan gratis. Banyu susune lewat orang tua kita dibayar gratis. Nyamleh napa niku leh sinaune awake dhewe dirakati wong tuwek, kabeh semuanya kita rasakan dengan cash, dengan gratis. Nek wis kenikmatan seperti niki kita rasakan, coba memang bayang nih. Wong niku nek sehat, mangan yo seger, turu yo angker. Angkat junjung yo kuat, jak playon yo cek kuat. Nyawang apa wae cetha, kae nyawang wong ayu apa ora patek ayu apa elek jelas. Kuping iso mbedakne ngrungokne, irung iso ngambu iso mbedakne. Kurang apa napa nikmate pangeran sing dirasakne awake dhewe. Nikmat jeneng tangan, nikmat jeneng sikil, neng kuping, neng mata, neng wis dan lain sebagainya. Kaya ngoten iki. Penyuwune pangeran mung siji, wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun. Ingsun ora bakal nyipta jin kalawan manusa kejaba manembah. Mung niku. Ning sangka akehe nikmat sing dirasakne ngampi lali syukur. Nggih napa mboten? Rata-rata ngoten niku, Pak. Rata-rata lupa dengan syukur. Padahal tentang syukur niku nek bersyukur nikmate pangeran nih setiap saat mboten enten kendhate. Lha sampean kalau menghilangkan syukur jangan mimpi kan selamat dunia akhirat. Cobi bang bayang awake dhewe nyerot angine pangeran sak bedina setiap saat gratis ora bayar. Nek tuku tabung gas pun pinten mawon. Duwite kathah to nggih? Nggih to Pak Mudin? Kaya ngene dirasakne awake dhewe nikmate pangeran. Tumpuk undung mati tikel. Nyuwune pangeran mbur kon manembah 5 wektu paling nggur napa niku sedina sewengi nggur 5 wektu. Sepira abote to nggih nek dipikir. Dadi awake dhewe kowe sugih nek ora salat cilaka, Pak. Pinter nek gak salat cilaka. Luwih becik goblok elek napa melarat pisan ora masalah, si penting salat. Kuncine delekane awake ngoten niku. Soalnya kita semua akan menghadapi kehidupan setelah kematian. Itu harga mati. Ora iso dinyang neh. Dan tugasnya besok nek lamun tinimbalan ngersani Gusti Allah sak waktu-waktu kita dipanggil itu sing gawa ora kok sangune raja Branda ning sangune iman sarta amal kang utama. Dadi mumpung cek urip ning alam donya, adunya masraatul akhirah, donya kuwi tanduran kanggo akhirat. Dadi nandur kuwi ora kok kudu nganggo ngamal donya tok, ngamal dhuwit tok, mboten, Pak. Kathah napa niku. Ladang ngamal sing diparingi pangeran marang kita. Sing ora dibondo sumbangnya tenagamu. Sing ora ndek tenagane ora rasa sumbangno bondomu. Bondo ora ndek tenaga ora rasa paling ora ndongakno. Kan penak-penake wong to nggih ngono. Niku semua masuk dalam ruang ibadah. Nek niate uripe murai hidup niku biniate wis iso bedakne sing kak lan sing batil, sing Allah lan sing becik semuanya masuk dalam ruang ibadah. Kemanapun kalian beraktivitas kalau sudah Islam maka semua dicatat dengan amal ibadah. Mane wahyu salat monggo dieling lewat tembangan iki. Mengki selawat bareng-bareng Bu nggih. Setuju? Aja ngantuk ngene ora tak janji malah ngantuk meneng dingluk-dingluk roro bablas. Pun ngantuk napa dereng? Dereng nggih, semangat. Pun nyanyi bersama. Iwak bandeng. Ibu-ibu selawatan Nurul Nisa. Mungkin nek kula awit musik ngono nembe awit nek pas selawat nggih. Nah, setuju? Mboten. Setuju. Iwak bandeng iwake sepat wong sing gendeng ora wajib salat. Betul? Tuku beras nang pasar babat
sing rumangsa waras yen rumangsa waras wajibe salat musik Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adakama monggo sholawat semua Bu isolatan daimatan bitawame mulkilai tong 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 brung nah ngono ki mesti bener nek tak bani kok kene timbang kadang pececer ngene pun pinten tahun iki grupe anune Mbah Ridi 1 tahun Ustaz 1 tahun 2 tahun kudune rekaman wijane kuwi kudune profesional 1 tahun Ustaz lha kula enten barat niki yo ibu-ibu modele ibu itu macan beranak niku macan beranak maksudnya mama-mama cantik nganter anak wes ibu-ibu becak ngoten niku apa wis wayah wesuk diyanten glowing wis ora mikir bapake wayah congne wedang ora wis ora nate pikir Pak tur kula ngamati ibu-ibu sekalian dimanapun nenek kafe apa nek warung-warung makan sing luwih istimewa sing rada larang-larang mesti pengunjungnya mayoritas kaum hawa mesti perempuan wong wedok niku senengane mangane ning jaba mangan njaluk enak regane larang karepe ora gelem masak karepe pengen ngemil kaya ngono cita-citane kok pengen langsing nggih napa mboten Bu wong wedok ning rata ning nek wong lanang kula mboten atus pernah wong lanang iki nek ora gandengan karo bojone ning napa ning rumah makan mewah rata-rata wong lanang iki carane mangane ya ning warung biasa warung desa angkringan paling ya ning napa warteg kopi ngoten niku paling jalaran napa artinya wong lanang niku ora nate penampilan sing tetek bengek awake dhewe lha gupak lemah gupak endut gupak oli kabeh sing penting pokoke kapan wayah mangan cukup nggo mangan karena dia mempunyai tanggung jawab untuk menafkahi keluarganya dadi wong lanang pola pikire nek mangan enak keluargane kabeh kudu seneng Bu nggih napa mboten kuwi wong lanang Melan tidak pernah mempedulikan awake dhewe aku penampilanku seperti apa. Soalnya sekali wis rabi wong lanang ora mikir rabi neh. Niku wong lanang kehebatane niku. Mulane karo bojone aja disia-sia Bu nggih. Itu adalah napa guru nabimu. Guru iki digugulan ditiru, nabi panutan wong urip. Nek sampean pengen selamat nyang swarga manut wong lanang. Betul? Betul? Hidup wong lanang. Nah, hidup wong lanang. Wah semangat nang ngono. Wis wong lanang aja bangga, kowe bagian wong ibu-ibu ya eneng dhewe jatane. Bu, nyuwun sewu ora kok ngagul-ngaguli wong lanang. Wong wedok kuwi senajan wong wedok ya mempunyai kelebihan dan mempunyai kekurangan. Lah, nalika Israe Kanjeng Nabi mirsani neraka niku penghunine mayoritas kaum Hawa. Ngati-ngati niku. Ning jenengan senajan to napa niku titise kaum Hawa niku kan mboten iso mingkem to. Hawa, mulai wong ibu-ibu sak nggon-nggon senengane mangap. Nek wong lanang sangka titise Nabi Adam mingkem. Lah teng mriki niku lho kacae. Mulane wong wedok niku akale siji nafsune 9, nek wong lanang akale 9 nafsune 1. Wong wedok dimanapun kapan roh barang apik niku mesti pengen memiliki. Nggih napa mboten Bu? Apa meneh wong wedok kuwi wis jejak sobo, jejak mangan enak karo bapake bayo. Diandan glowing. Akhirnya bojone ngampi gering. Lho senengane apa wejak sobet yang mall supermarket market ngoten wis sifat wong wedok seneng setengah mati. Kaya ngoten niku jajane Bu. Sampai nek kulino blonjo teng ngoten-ngoten niku padha wae nyugene wong sing wis sugih. Nek tanggon dhewe nek bakulan malah ndang belanja nono awake dhewe supaya dheweke soalé tanggamu bakulan kuwi senajan to napa dagangane mung sithik elek-elek kuwi dheweke ya pengen bathi pengen bahagia kaya sampean pengen nek mulih bathi kena nggo ngragati anake nggo nyekolane putune nggih napa nggih
Lah dadi awake dhewe iki karo tangga ya piye carane ekonomi ben berputar. Aja kok ibu setanggane marung wis apa-apa dibolak-balik dianu diwolak-walik dipaido ora nyang. Bareng wis nandhek utang saidik malah minggat blonjo nyang wong liya ngono kuwi lho. Cobi bang bayangne. Lah hati elek kaya ngono kok pengen nyang swarga lho, Pak. Dadi awake dhewe niku angel, Pak, duweni hati sing apik niku angel. Lane kuncine ukurane ora kok wong sing pun Islam kenapa sidereng niku ukurane seneh niku, Pak. Kuncine teng atine piyambak-piyambak. Lah dadi wong apik niku mangkate saka atine dhewe-dhewe. Lajeng kelebihane ibu-ibu, bapak-bapak jenengan rungokne. Ibu-ibu niku secerewet apapun, wis senggambreng apapun, walaupun dheweke kuwi nalika gerah uyang awake adem panas, bathuke sirahe pilingane kabeh kebak koyok nang arep mburi blek koyok lho. Awake adem panas kating greges, yang namanya nyuci, umbah-umbah, isah-isah, ngedusi anak, masuk dandani anak tetap dijalankan. Nggih napa mboten? Itu seorang ibu. Mulane mboten kan nek disepelekne, Pak. Wong kula ngalami dadi gajuli ngono kuwi. Gajuli nyai kula, gajuli namung momong putu, Pak. Momong putu halah kira-kira 2 jam saya tidak sanggup, Pak, angkat tangan aku. Lha putu saiki ku beling-beling setengah mati mbiyetek-mbiyetek kabeh. Putu kula niku wedok loro beling setengah mati, masyaallah. Kaya ngene iki perjuangane seorang ibu. Mulane ibu itu seorang ibu walaupun pembohong tapi dijamin masuk surga. Itu kata Nabi. Ibu-ibu senajan terus ngapusi anake ning dijamin swarga, Pak. Teng riku niku. Lah nek kula niku pun jajal praktekne dadi wong wedok iki kaya ngopo? Tak praktekne. Nalika ditinggal buke putu kula dititipne teng kula Kong, arep ndak tempekan muga sekelama kula sekitare 2 jam. Mungkin yang 2 jam tengah nuwun tulung mengke lare-lare dipun jagi nggih. Lah tanpa capo sitoke ya mbeling, sitoke nakali ya setengah mati putu kula. Ning pinter, Pak. Wong putu kula nembe TK wis dadi juara kabupaten Draben niku lho. Kula mboten ngira lho. Enten omah latihan ora mbejadi iso juara kabupaten, Pak. Soale nggih kula surung donga ke omah. Mung anake putu kiai ora juara rugi kowe aku ya ngono ni. Alhamdulillah ya juara. Teng riku kula jajal kula coba teng griya lah. Ibune pun budal blonjo teng Magetan selama 2 jam. Bocah ini dolanan mboten karu-karuan, Pak. Sistung kali enten jaba dolanan ndut awake dipopoki ndut kabeh. Sine jero omah ki sepeda listip niku kabeh diorek-orek teng pundi-pundi kabeh tiyang napa-napa kaca kabeh cagak saya diorek-orek kabeh. Listipe buke ngampek teh diorek-orek teng jukan. Terus napa kapur napa diorek-orek teng jukan sedaya. Lah kula nek wis kadung judeg ngrasakne ajeng leren gleyeh gawakne rok ora diantukne dikeprokne rai kula, Pak. Kaya ngoten niku, Pak. Masyaallah. Berarti seorang ibu ini mboten bisa disepelekan jasa seorang ibu. So bimang bayangne, Pak. Jenengan wis lha mbok sak sabar-sabare wong lanang. Uga iso ngalami kodrat kados kodrate seorang ibu. Mulane enggak ada semua itu yang istimewa karena laki-laki itu tiada satupun yang sukses karirnya tanpa mendapatkan doa restu dari istri. Nggih napa mboten? Sakniki gilirane hidup. Hidup napa Bu? Hidup ibu. Ngoten nggih. Nah, mula saking menika monggo hati-hati semuanya enggak ada yang berlainan. Lah dibalik napa kelainan itu antara ibu dan perempuan dan laki-laki statusnya kalau kita padukan perbedaan itu yang luar biasa. Mila saking menika Bapak Ibu sekalian, ayo kita mengamati awake dhewe selalu ahli mengadakan event-event seperti niki. Ning jangan sampai salah memaknainya karena kita tidak biasa menghadap, tidak pernah mendengarkan apa kata dari ngalim, dari ulama, dari orang-orang yang tepat untuk kita mintai nasihat. Sehingga tanpa berdasarkan ilmu agama yang kuat, kula jenengan harus bekti wong tuane iki mboten saged. Merkono napa mboten duwe ilmune. Sehingga apa? Karena ilmu pengetahuan umum tanpa berdasarkan ilmu agama maka hidupnya akan menjadi buta. Contohnya negarane awake dhewe iki lucu, Pak. Lahir seorang pemimpin, seorang pejabat itu ora kena diandalne kebijaksanaane. Apa meneh awake dhewe jane negara kaya raya luar biasa. Tambangnya, napa niku segala hasil buminya, hasil hutan dan pertaniannya enggak ada tandingnya di dunia ini. Coba mang bayangne, Pak. Singapura iso maju karena takut dengan Malaysia, bangsa Melayu yang lebih maju daripada, sehingga dipacu nopo perekonomian lebih pesat daripada Malaysia, isu bisa maju
Karena ada yang ditakuti negara tetangga, termasuk Korea Selatan dengan Korea Utara niku. Korea Selatan takut dengan Korea Utara, sehingga Korea Utara memicu perekonomiannya sampai mempunyai rudal balistik, semuanya nuklir dimiliki. Itu Korea Utara. Belum lagi yang lain-lain. Taiwan takut dengan Cina karena dukungan minta dukungan oleh Amerika, sehingga Taiwan negara kecil halnya sebesar Madura nih Pak. Taiwan nih majunya luar biasa, perekonomiannya kuat, semua fasilitas kehidupan ini, infrastruktur, sarana prasarana semua lengkap. Kali ini mau iso ditalut sepanjang jalan Pak, coba memang bayangin. Kecorok ini kali Gandong iso ditalut sak dawane kali Pak. Napa enten nek mboten enten luar negeri Pak. Lho lucune Indonesia sing ditakuti nggak ada sama sekali. Coba memang bayangin, Tuhan pun tidak takut lah. Piye pejabat sudah dilantik, sudah dinyatakan bahwa itu resmi jadi pejabat, disumpah di atas Al-Quran. Tuhan pun tidak ditakuti. Nek wedi ora mungkin korupsi. Neng kon mangani wak babi sak cuwile gaber. Inilah Indonesia, Pak. Indonesia ini luar biasa. Negara yang luar biasa diakui dunia, Pak. Bahwa istilahnya organisasi termasuk Nahdlatul Ulama ini diakui 92 negara. Negara besar, bukan negara kaleng-kaleng man. Indonesia termasuk nopo niku umat Islam terbesar dunia juga termasuk Indonesia. Pemberangkatan haji terbanyak sedunia ini juga Indonesia. Militernya paling senyap, paling ditakuti oleh negara lain juga Indonesia, sehingga terpilih menjadi anggota perdamaian termasuk Indonesia. Tentaranya luar biasa Pak. Semua negara lain takut dengan Indonesia. Kalau militernya Indonesia, rakyatnya maju Pak Indonesia ini. Mulane awake dhewe mbah-mbah wis ahli perang kabeh, rasa kuwatir nek timbo dijak perang karo aliran sirat genah kuwi. Wong mbah-mbah tukang perang. Nggih apa mboten Pak Udin? Nah, awake dhewe rasa cilik ati. Tentarane kalah, awake dhewe maju. Awake dhewe mempunyai darah, jiwa tempur ada, jiwa pahlawan, patriotisme ada. Apalagi orang Jawa Timur, Pak. Wis aja takon wong Jawa Timur atos-atose lho. Gini apa mboten? Lah teng mriki ini. Lah terus aneh meleh Pak. Indonesia sebenarnya luar biasa majunya dan kekayaannya. Kalau Iran dan Rusia, Korea mempunyai rudal balistik yang luar biasa. Sekali target tombol on pasti tetap sasaran, tepat sasaran. Lah Indonesia itu memang bayang nih. Negara maju duitnya akeh. Antum bansos ora tepat sasaran Pak Rajab. Ya apa mboten? Ini bukti Pak. Ini bukti Pak. Lha piye negara arep maju? Nek arep maju nek wong sira cok suci rasik wani berjuang semuanya tanpa pamrih pasti mesti digulingkan. Teng mriki Pak kelemahan negara kita. Mulane kula jenengan wis awake dhewe ora usah dadi pejabat ora masalah. Sehingga apa? Seorang pejabat ini mempunyai kebijaksanaan yang di luar logika manusia, bahkan tidak sesuai dengan syariat Islam sama sekali karena tidak mempunyai dasar hukum yang kuat. Sehingga moralnya itu bukan moral asli orang Islam, tapi moralnya dia adalah moral Yahudi. Kalau sudah mempunyai pejabat, sepenting iso lungguh dadi jabatan. Nek wis di jabatan kebijaksanaan wis sak kepenake udele. Coba memang bayang nih Pak. Indonesia ada pejabat yang mengeluarkan kebijaksanaan. Katanya nek makan duit rakyat katanya koruptor. Ning nek menaikkan pajak itu namanya kebijakan. Gini apa betul? Kaya ngoten niku lho. Ada seorang menteri yang juga menyatakan bahwa semua tanah di Indonesia yang terbengkelai selama 3 tahun kalau tidak difungsikan akan disita oleh negara. Padahal pengangguran di Indonesia sing sekolah ragate gak karu-karuan jutaan bahkan ratusan juta ora oleh gayan ora diurusi. Rondo-rondo sak Indonesia niku nek dicatet Pak. Nek dihitung tenan yo kaya ngono kok ora ditarik karo negara. Coba memang bayang nih Pak. Inikah PR kita bersama. Tapi awake dhewe wong cilik apa boleh buat? Wong cilik iki piye iki? Arek ora mikir wong ya krungu ya mikir, gek nek mikirke koken mikir sing ora perlu dipikir. Gek nek omong niki ya tuas koken omong sing ora perlu diomong. Repot to Pak nggih. Mulane wong urip iki pancen serba merepotkan seperti ini. Sehingga napa niku? Kula jenengan niki nek mboten ngati-ngati Pak. Kebijakan-kebijakan awake dhewe pemimpinnya awake dhewe bingung kok. Sos dinot iki sindi mboten jelas nih. Lha saking menika pendiriane kita kembalikan kepada diri kita sendiri mawon nggih. Nah, kuncine nek pengen dadi wong apik mangkat saka atine dhewe-dhewe. Nek atine dhewe-dhewe wis dadi wong apik lagi ngajak wong liya.
Kowe aja nunyak-nunyak teko desa liya dakwah siar agama ukhuwah Islamiyah jare tetek menge. Kuwi hukume nggur fardu kifayah padha karo nyolatne mayit. Nek wis nang sing nyolatne berarti gugur ganjarane. Aja kok digawe wajib tinggal dakwah rono rene sapine dol sawah didol. Malah dienggo dakwah rono rene keluargane ra diopeni. Bahaya Pak niki. Nggih napa mboten? Awake dhewe harus kita kembali kepada kitoh kita, kepada fitrah kita. Seorang napa ini pemegang agama seperti zaman nenek moyang kita. Jadi kita semua tidak bisa lepas dari budaya ini, Pak. Budaya ini wong Jawa, awake dhewe wong Jawa, akoni wae wong Jawa. Kita harus mempunyai jati diri, aja dadi wong liya. Akoni wong Jawa, aja cok semekehen entuk penampilan penampil beda, membawa budaya yang lain-lain tidak sesuai dengan yang dikonsumsi oleh orang Jawa. Ya ora payu. Wong awake dhewe wong Jawa, butuhane senengane ya dijak nyanyi, jak nembang, jak ura-ura, ora koken dalil tapi masuk di hati. Tak ngoten to nggih. Dadi kula ning ngaji ning kene koken dalil, wis kabeh padha ngantuk, Pak. Si penting tema yang saya sampaikan iki to the point mawon. Dadi nyuwun sewu kula niki ngaji kula kasar. Soale kula mboten iso nek ngaji alus. Jalaran kula niku senes keturunane bangsa alus. Paham to nggih niki? Nah, mulane kasar si penting lewat guyonan saya, kekasaran saya niki insya Allah kabeh ning daginge, Pak. Mboten sekedar ampas niku saya sampaikan. Niki ngaji kula niku yes, memang ciri khasnya seperti niki. Mbon sakniki balik hiburan melih. Niki beke ngajine ngantos jam pinten? Anu Mbah Yai. Jam kalih ki wani pira? Pun ngoten. Lah iya. Kula niki ngeten Bapak Ibu sekalian. Ngaji kula mboten nenten apa iki target durasi menitan jam-jaman. Pokoknya jenengan selama si teko ora kelong satu pun saya siap untuk menyampaikan tausiah kepada kalian semua. Tapi ini sekali kula jak ngaji wis kating selenting padha mulih kuwi tandane dodone panas kuping abang. Wong kuwi ciri-cirine setan kapan krungu pitutur apik mesti dodone panas. Pokoknya si teko kene atine seneng niku tandane ilmune masuk. Lah panyuwun kula sing teko rawuh niki atine aja sampai susah, kudu seneng. Nek wis atine seneng apapun yang saya sampaikan pasti mudah diterima. Nggih napa mboten? Ning sekali sampean teko wis ora patek seneng, apa peneh karo nyawang panitiane ya ora patek cocok, menyawang kiyaine neh malah wis mblenger. Apa nek kok kon ngrungokne ngaji ku sak rampunge nyawang aku medhet wis mededek. Mbon blenger napa dereng, Bu? Halo. Bon blenger napa dereng? Sampun. Sampun kon mulih. Ayo sapa sing wis sampun blenger kon mulih wedi nyang swarga ae. Pripun diterusne napa mboten? Terus napa pun? Ora jelas ampun apa terus nih. Batin kon ngaji ning bandar bayare ya ora jelas ae ora masa jak ngaji ra. Iki kok aku kena bengak-bengak kaya ngene iku bayare pira mang tekon Pak Rajab ra ya ora jelas. Ora jelas, ukurane kula senes niku, Pak. Ukurane si penting kula niku wis genah, sampean wis paham kula ngaji ning bandar enten teng Banjeng natos, teng Purwosari Kulon Puras niku natos. Kula pun bolak-balik matur. Aku kiai desa. Aku iki kiai goblok, rupa ra bejaji bondo pamer ya ora gablek bondo. Derajatku mung tukang ngamen. Ning uripku aku mempunyai motivasi, aku ndek tujuan. Piye carane uripku setiap nafasku, ucapanku, tingkah laku kudu manfaat kanggo wong liya. Dadi urip nek wis standby ngoten niku apa lagi yang kita cari. Dadi aku mati sak wayah-wayah tidak pernah takut, Pak. Anane kabeh napa iki wong-wong kuwi pedhi mati karena banyak masalah yang belum terselesaikan. Nggih napa mboten? Mesti wedi mati wong seperti itu. Jadi nek wong urip dihadapi kanthi enjoy, rileks, nggak ada masalah, santuy ngoten. Wis ora masalah, urip malah rileks, menak. Ora bermasalah, dikai melarat ya tenang saja. Dikai loro ya disyukuri apa sing enek, ora nate ngresula. Soale kabeh pemberian Tuhan niku mung karunia. Jeneng karunia niku mung titipan. Jadi nek titipan dicabut sak wayah-wayah. Kula jenengan niku wis tidak bisa berbuat sedikit pun. Ning kocapo masalah swarga neraka niku kaitane namung rahmati Gusti Allah. Ahli yang ibadah nek ora dirahmati karo pangeran aja ngarep-ngarep nyang swarga. Contone niku akeh. Kadis nyebutaken ora niku begenggek niku lho, Pak. Iso nulungi ngekeki banyu napa ngepeki ngombe marang kirik, dijamin dinobatkan karo malaikat Jibril bahwa dia ahli swarga. Coba mang bae. Begenggek salat ora kenal, nyantri ora, nggur iso nulungi
ngkei ombe asu. Niku ning hadis kan nerangni sokeh niku, Pak. Niku bukti, Pak. Berarti sok ngono wae, sak elek-eleke menungso niku nek entuk rahmati Gusti Allah tetap dijamin swarga. Napa meneh Kanjeng Nabi seorang figur yang luar biasa. Gesangnya Kanjeng Nabi mbok tidak pernah memikirkan dirinya sendiri, keluarganya sendiri, yang dipikir hanya umati. Sing dikuwatirake mung umate. Nek ngampe umate ra dadi pengikutku berarti umatku tersesat kabeh ora mengikuti saya di surga. Karepe Kanjeng Nabi seperti itu. Mulane kula jenengan sebodoh apapun, semiskin apapun, pokok budidaya sak mampu-mampune. Tutburi dawuh Kanjeng Nabi, nek pamane napa niku ya srek maca selawat, ya srek nek kagungan putra ya diakikohi, ya dikitane, ya maca yasinan, maca berjanji, maca Quran, napa-napa niku terus kabeh dawuh Kanjeng Nabi ya rukun karo tangga, rewang tangga slametan ya teka, tangga mantu ya rewang, tangga kesusahan ya taksiyah. Niku mawon dilakoni si penting gelem sujud nyang pangeran niku jaminane swarga, Pak. Penak napa penak? Penak to nggih? Dadi urip aja digawe angel, anane angel kan mbok gawe-gawe dhewe to atine. Lah wong saya akeh donyane, saya sugih bandane, saya ilang napa wektu ngibadahe. Dadi piye lah arep ngibadah wong kokan urusane mbur babakan numpuk bondo karo lan donya, terbengkelai oleh itu nafsunya, tersita oleh tentang mencari duniawi itu saja. Ning nek wong sing melarat nalika uripe ora usah kuwatir, Bu. Wong melarat nek ngerti hakikate wong melarat bangga, Pak. Bangga, Pak. Wong melarat itu ladang aman luas luar biasa. Setiap saat ada kesempatan untuk beramal soleh dan beribadah. Wong melarat misalnya tonggone repot mesti iso rewang. Tonggone mantu iso rewang sak rampunge, iso nyumbang pisan. Nek tonggone kesusahan mesti iso teko ngayat. Tonggone selamatan pasti bisa hadir lebih dulu. Nggih napa mboten? Niku luar biasa. Lah sak bendina wong melarat ora numpuk bondo-bondo ning numpuk ganjaran. Apa meneh melarat omahe cedhak masjid. Wis kaya ngopo? Kaya ngono kok ora nyang swarga kuwi ya bangeten to. Pangeran apa bodoh? Nggih napa mboten? Daripada si pejabat dhuwur napa sing nganggo dasi hidupnya ber-AC ora usah meri, Pak. Kabeh ukurane tanggung jawab kita masing-masing. Awak dhewe rasa cilik ati, apa eneng wong urip ora mikir ekonomi? Apakah ada hidup ini orang mikir butuh? Semuanya memikirkan, semuanya repot. Kalau ngenek gatekne karep, wong urip nek nuruti karep ora ning teke, Pak. Tidak ada pernah kata puas di hidup di dunia ini. Isine mung kurang dan kurang. Tidak puas dan tidak puas. Nggih napa mboten? Walaupun sudah kaya tercapai lagi apa yang dicita-citakan, tetap tidak puas. Lah nek wong melarat ya padha mawon. Nggayuh silik mawon ya nek orang ketekan yo urung marem, yo pengen gayuh, pengen bayuh. Statusnya sama. Wong melarat yo diuji, wong sugih yo diuji. Ujine wong sugih lewat bondone, wong melarat lewat tangisan jeritane sing sak bedinane. Mulane derajate kata Allah inna sang indaloi sawa'u dikwau maknane kabeh janjane derajate padha. Sampai nyawang sedulurmu ketoke kae kok penak men, kayak kok mulya men duwite akeh awake sehat niku menurut pandangan jenengan, tapi dia tidak tahu rencana Gusti Allah karo pangeran karo menungso ini mboten sami, Pak. Ukurane pangeran kadang wong diberi kemuliaan di dunia, derajate diunggahne apa-apa sarwa keturutan, siapa tahu dia jerumuskan kepada jurang neraka. Ndak tahu kita semua. Justru orang nalika uripe diajar karo pangeran bertubi-tubi ujian tentang kadang diapusi wong dulure kesusahan, kadang kecelakaan di jalan, kadang diapusi wong, kadang tandurane gagal panen, kadang raja kayane mati, ngopeni wong tuwa ora entek-enteke. Itu ujian kita, Pak. Nek iso menerima kanthi qanaah, semua itu masuk dalam ruang ibadah. Sehingga aktivitasnya nek wong melarat ladange amal semakin luas, Pak. Lah nek wong sugih wis dhewe neh, Pak, ceritane kokean urusan, kokean masalah. Satu masalah belum selesai, datang masalah yang kedua. Masalah yang kedua belum datang lagi masalah yang ketiga. Sehingga urusan dan waktunya niku habis untuk menyelesaikan masalahnya sendiri saja. Nek wong melarat wong masalah ora duwe, donya ya ora duwe. Lah terus dihisab apane? Mulane janjine pangeran penak, Pak. Nek nalika urip ning donya paling melarat
disuruh masuk surganya Allah lewat pintu manapun tanpa hisab. Wis tanpa tanpa napa niku? Istilahnya tanpa cara utang bank, tanpa disurvei wis langsung kei ngoten mawon intine kon mlebu lawange swarga lewat ngendi mawon lawang ora dihisab sama sekali. Lah dihisab apane wong awake dihisab bondone wong ya ora gablek. Derajate ya ora gablek. Ning pengajian ya teko. Swarga to nggih. Lah nek si wong sugih biasane segala aktivitas apapun wong sugih iki biasane nyapa wae mbok sambatan mbok rewang mbok selamatan teko niki mesti keri mececek maido, Pak. Nggih napa mboten? Wong sugih ngoten niku. Nang kene wonge ya teko. Teko nganggo kupluk apa jilbaban? Fotonen Mas syutingan kuwi. Kudunge putih ayo, kudunge putih pirang-pirang yo. Mbon nek wani kon ngadeg. Nek wani kon ngadeg tenan ya kuwi wonge malah jelas to nggih. Nah, wis. Mbon sakniki napa niku lagu milih napa mboten? Mboten. Musik. Halo, Bu. Masih semangat wo, cek krungu, cek semangat kok. Mbon lagune napa sakniki? Manut mawon. Lagune napa jenengan? Mbon lagune manut mawon selawatan nggih. Nah, Allahumma sholli Sayyidina Muhammadin soqibil busara salatan tubasiruna biha wa alana wa auladana wa jami'a masayyidina wa mu'alimina wa talabatana wa talibatina biyaumina hatta yaumil akhirah. Monggo selawat semua. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salim dang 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 kreng. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Semangat iki nek ra ngono ibu-ibu mesti ngantuk. Sapa sik aja diringi Bu nggih, mungkin nek selawatan lagi diringi. Setuju? Setuju. Oke. You understand? Understand. Sapa gelem syukur bakal urip makmur, sugih syukur lan tafakur, ora meri karo sedulur. Lamun ati kurang syukur karo tangga ora akur, kurang syukur tumindake ngawur, urip bakal kelantur lantur. Wong kang sing sregep syukur slamet donya tekan alam kubur. Sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa ala alihi wa sahbihi wa salim tang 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 tang. Pokoknya aku abani kene iki ora patek ketok mesti bener Pak Rajab. Ning rata abani kok kene wis mesti dihandapan wae. Mpun to. Nek ngoten kan semangat melih mboten ngantuk to nggih. Nah, niki lah hebate seni kita masukkan. Kula jenengan ki nek mboten mbah-mbahe nggawa Islam lewat seni niki, Pak. Dereng karuan. Kabeh wong bandar kok ngrasa Islam padha kuplukan, padha jilbaban. Saya yakin masih diragukan. Lah tujuannya nopo? Wong niku ben iso mempercayai dalam hidup ini
Soalnya kula niku pomo cerita babakan akhirat sing terlalu dalam, babakan ilmu napa barzah terlalu dalam. Kula yakin sampean ora patek nggugu tur ya ora patek paham. Jalaran padha-padha urung nglakoni mati. Nggih napa mboten? Domono gak percaya nek neraka kene iki ganjaran ngene iki ning alam kubur ini ora percaya, jalanan urung nglakoni mati. Lah nek wis sakul yakin, nek wis ngalami tenan kuwi lagi percaya. Mulane nek pengen percaya tenan yakin, sing apik ya mati dhisik. Ayo sinten sing wani mati dhisik? Enten mboten? Maksudnya nek jenengan riyen monggo kula tak keri-keri ngoten lho maksude. Pumpung iki ning Pak Mudin. Bapak Ibu sekalian pengumuman, nalika urip niki alam kubur kalau akhirat kuwi masih dalam cerita. Lah dunia ini yang nyata. Mulane pasti kalah dengan yang nyata. Lah besok nek awake dhewe nek wis meninggal, akhirat dan alam barzah itu yang nyata, dunia ini tinggal cerita. Nggih napa nggih? Nah niki yang perlu dipahami. Mulane belajar awake dhewe meyakini. Piye carane ya tetap yakin awake dhewe sesuai dengan Quran dan hadis agar kita meyakinin bahwa nanti akan di alam barzah, akan di padang mahsyar, akan berjumpa kepada saudara mukmin ini seluruh dunia, akan mengalami nanti di akhirat kelak. Tur nek nang akhirat itu akan kekal abadi selamanya. Dadi nek ning donya ngeten iki sampean urip kepenak dina iki misale saat ini dalu niki detik niki nanti berapa jam lagi sama besok nasib kita tidak tahu. Rezeki pun hari ini dengan besok tidak sama. Nggih napa nggih? Nah, murane nek lari awak dhewe ketika awak dhewe paring kesehatan monggo digunakan sebaik mungkin. Dadi al waktu kasaipi, waktu adalah pedang. Sing ngati-ngati nggutakne wektu. Wektune awake dhewe diparingi nikmat karo pangeran kaya ngono akehe, dipiye carane ben manfaat kanggo wong liya ngampat nang ngersane pangeran. Kuncine wong urip kuwi rasa biji sak padane urip, kuwi udu pangkate. Sing biji wong urip ben cukup, sing gawe menak to nggih. Jadi awak dhewe menak ngoten, tapi berusaha mempersembahkan yang terbaik ning sak padane urip, mempersembahkan yang terbaik ning ngersane sing gawe urip. Dadi sak mampune, Pak. Ora dituntut kok kudu pinter kuwi besok iso nang swarga, ngajimu kudu fasih, kudu hafal Quran dan lain sebagainya. Mboten, Pak. Sing penting ngene iku wong iki aja didelok casing. Akeh, Pak. Casinge ketoke ulama, guru ngaji tetek bengek nanging akhlake bosok pirang-pirang. Contone akeh. Ngaku guru ngaji, ngaku ngulang santri atusan. Ning jan kocapo bareng terindikasi kenyataane ustate ngetengi santrine 12 bareng kaya ning Bandung. Nggih napa mboten? Apik-apike wong elek-elek ngono kuwi malan. Berarti mboten jaminan, Pak. Mang bayane cobi, sing ahli termasuk kiblate manembah sak Indonesia, Menteri Agama kurang ngopo, Pak? Ilmune kurang dhuwur apa? Niku kiblate manembah wong sak Indonesia, Pak. Nyatane ya rakus juga. Nggih napa mboten? Menteri Agama terus ngapusi kaya ngoten niku cobi mang bayangne. Terus si goblok iki bagian apa? Lah Indonesia jebate perkara wong-wong niku. Lah kaya ngoten niku wong Islam kabeh. Niku wong Islam kabeh. Si Islam wis tahu persis dengan agama, malah justru dilanggar. Anggaya aturan sendiri-sendiri, undangan diandam, amandemen akhirnya dilanggar dengan sendirinya. Itulah bangsa kita, Pak. Mulane mboten ngati-ngati. Indonesia nek carane seperti ini tidak mau merubah dari diri kita sendiri, jangan harap kita akan mencapai Indonesia emas. Ngampe tahun 100 2100 nek ora mungkin kelakon Indonesia emas. Enenge ya Indonesia cemas. Tapi saya yakin Indonesia kalau ada 10 orang saja, orang yang hebat, orang yang mempunyai jiwa tempur yang bagus, yang kuat, orang yang hebat, tidak pernah gentar menghadapi siapapun dan dia jujur dan amanah. Saya yakin oleh 10 wong Indonesia 5 tahun kas Indonesia emas, Pak. Nggih napa mboten? Allahumma diamini, Pak, niki donga lho niki. Lha awake dhewe koken pejabat gak karuan koken tatane. Lha majune kapan? Coba mang bayangane. Wong sitok ngapusi ketos 371 triliun kuwi. Coba mang bayangane. Tinggo bangun Indonesia menurut Pak Mahfud MD, Pak. Dibagikan setiap kepala keluarga mendapatkan 20 juta per bulan, coba mang bayangane. Kuwi nek didomnesi dihapusi lah kayak wong sitok. Kuwi babakan nekel, urung mase, tembagane, batu barane, hutane. Kaya ngono akhirnya tan kocapo. Kalau Allah sudah murka, isi bumi ini, dunia ini, gunung-gunung biasanya berzikir semua murka. Rohnya ikut berdoa menghadap kepada Allah sehingga mendapat izin Allah murka tanko capo. Semua karena manusia bangga dengan dosa-dosa sehingga yang mau nanopoi
seroboh dengan alam ini. Kocap Sumatera digawe kaya ngoten niku, Pak. Cobi mang bayi, nek pun ngoten niku siapa yang disalah? Kembali kepada kita semua. Akan nopo dan resikonya kembali kepada kita semua. Nek mboten ngati-ngati kula njenengan sing kabeh Allah akan murka. Kula njenengan kon memayu hayune bawana, tunjukkan Islam itu rahmatan lil alamin. Kabeh rinangkulan kudu guyub rukun walaupun kita bukan sesama Islam. Karena Islam itu di Indonesia memang terbanyak dan terbesar jamaahnya. Tapi tidak mungkin Indonesia akan dijadikan negara Islam, tidak mungkin, Pak. Wong Kanjeng Nabi lahir nuk mawon Indonesia kerajaan wis kadhi jenglek pirang-pirang. Nggih napa mboten? Niki termasuk kerajaan kauripan, negara Sima, negara Sima, Kertajaya, negara Pasai, nama Serambi Mekah di sini. Semua sudah ada, termasuk Mula Warman, kerajaan tertua di Jawa Barat. Iku sadèrèng Kanjeng Nabi nggawa Islam, Kanjeng Nabi lahir nembe berapa abad lah nembe para wali songo. Lewat Jumadil Kubro lan kabeh putra-putrane wali-wali niku nembe teng Indonesia. Indonesia wis kebake agama patitahe wis tukang tirakat, tukang poso, tukang riadoh, Pak. Dadi nek Islam teko poso niku wis dianggap enteng, Pak, wong Indonesia. Wong Jawa pun nanti wong tukang poso. Lah mulane tirakate mbah-mbah ndek biyen senajan to ngajine iku ora paseh dongane mandi tak omong. Beda karo wong saikimu. Mandi piye wong ngaji paseh saiki kemenyek semekehen apa disalahne. Jare selamatan bid'ah. Jaroh kubur musyrik. Hormat bendera jare ya musyrik. Terus si bener sindi. Wong ngajine nek rung tekan dununge ati kaya ngoten niku. Isine mung nyalahne liyan karena dasarnya ora kuat mangkate ngrasuk Islam ki ora saka ati. Sehingga muncul aliran yang radikalisme, merasa paling benar, paling pandai. Mongko bener awake dhewe urung karuan bener nek kanggo wong akeh. Nggih napa mboten? Awake bener wong akeh bener urung karuan nek wis bener ning ngersani Gusti Allah. Si angel niku bener munduhe menungso lan bener ning ngersani Gusti Allah si angel kaya ngoten niku. Mulane nek dibandingni antarane kula jenengan wong kuno karo wong saiki bumi karo langit. Mbah-mbah nek dhewe nek lakon niku mboten rimo sedina rong dina tahunan, Pak. Jeng Sunan Kalijaga mboten cerita, mboten ngoyo, mboten ngarang niku. Lakon paling sithik ya tahunan 3 tahun njaga tongkat yang pinggir kali dilakoni, Pak. Lah terus urung kabeh napa urung wong tuwa liyane. Dhisik arep dadi gayuh dadi cita-cita pengen dadi perangkat niku mawon, Pak. Lakone ora gemen-gemen wae. Pengen dadi lurah, pengen dadi perangkat, pengen dadi sambong, pengen dadi banyan. Lah mbah-mbah ndek biyen perangkat dek biyen upase mandi tenan. Mbah bayan liwat ngoten kabeh kawulane mendiring, Pak. Soale sangka terbawane lakon niku wau. Mulane tinggalan omah perangkat ngampe saikimu ta. Omahe tinggalan omah lurah iki. Orang si kuat nganggoni. Nuku ora kulat. Enten kira ana apa niku warung milang asri omah joglo didol pira-pira digekne ora nang siwane niku. Daden ping 3 balik kabeh. Krana sangka kuwate tirakate Mbah Lurah Dongkol riyin. Kaya ngoten niku. Lah sehingga krana abote lakon diwarisne yang anak putu, anak pamong dadi pamong, anak wedono dadi wedono, anak lurah dadi lurah, anak yoga dadi yoga, anak kiai dadi kiai, anak sinden dadi sinden, anak wong tani sokeh yo dadi wong tani, anak prajurit padha dadi tentara lan polisi. Niku terah-terahe mbah-mbah niku mesti ana sing dadi prajurit. Dadi kula jenengan ora kenek ninggalne napa ni arwahe mbah-mbah mboten kenek karena doane wong mati karo wong urip saling membutuhkan. Wong mati iki namung jasate. Ning jasate ning rohe namung pindah alam, tetep iso njangkung anak putu sing cek urip ning alam donya kabeh nduriyae kabeh. Ngoten niku maksudnya. Mulane mboten kenek. Soale awake dhewe besok nalika urip iki besok ngalami mati. Lah besok kowe tugase wong sing nek isih urip ndongakne wong sing mati. Nggih to Pak Mudin. Lah kowe nek nalika urip kowe jak ndongakne wong mati ora ikhlas. Mung ngarep kowe pamit jejak pidaan ndongakne wong mati nggur golek berkat karo anu. Olehmu yo mau berkat kuwi. Mulih mbok gawa mbok pangan karo bojomu sesuk nelek habis cerita. Ning nek golek niate amardhati lah golek ridani Gusti Allah. Pertama berkat ya oleh, ganjaran oleh. Lha tugase ndongakne wong sing wis mati. Besok kowe nek mati genten sing ndongakne wong sing urip. Lah nek besok kowe nek mati krana tanduramu nalika urip kowe ndongakne wong mati ora ikhlas. Dongane si urip besok kowe nek mati ya ora teko kowe ning alam kubur ngono maksudku, paham? Saged ditamini? Saged to niki? Lah ngaji mu enake mosok mboten ditampa. Ketika enak ngoten mawon.
awak dhewe nek urip ditanggungan tugase wong ndongakne wong wis mati. Besok nek wis mati ben kenen didongakne wong urip. Teko ora dongane tergantung tandurmu nalika urip kuwi lemu niate tenan apa ora ndongakne wong mati. Pertama, jak ndongakne wong mati kowe dek dijak maca kalimat thayyibah. Kalimat thayyibah termasuk dzikir, termasuk napa niku tahlil, termasuk pidaan pisan. Kanggo nebus dosane awake dhewe, ping 2 nggo nebus dosane wong liya, ping 3 nggo nebus dosane wong sing wis mati lan nggo nebus dosane wong sing urip. Dadi awake dhewe niku cek urip barange dipidakni ya kena, ra kena to Pak Mudin. Lah, mumpung Pak Mudin ning kene sapa mumpung cek urip dipidakne. Entasipun napa mboten? Wedi mesti salah persepsi ya ini. Asline lho kula midakne wong urip pirang-pirang, Pak. Kula nek kon ngruyah, kula nek kon ngruwat ngoten mesti kula pidakne dhisik. Nek mboten kuat pidaan kubro ya pidaan sugro. Pidaan si biasa ngoten niku 70.000 ambalan. Delok jam pinten niki? Halo, selawatane pun ngantuk, Bu? Dereng. Niki jam pinten? Nembe jam 7. setengah 9 kuwi jam bosok. Jam 10. Iki jamku jam 10 kurang 2 menit, Bro. Nggih. Niki mengke ngaji-ngaji ngantos semiten. Jam 12. Mpun masih semangat apa dereng? Semangat. Semangat nggih. Pokoke janjine semangat. Aku njaluk tulung. Si teko ning kene iki aja ngampi dadi bebek sing mati ngelak, mongko sak dina nglangi sak dhuwure banyu. Pertanyaannya bebek sing kepripun? Bebek goreng. Ayo jawaban Mbah Yai kersa jawab ngertos bebek goreng ora bebek goblok bebek kuwi mati ngelak mongko sak dina nglangi sak ndure banyu. Pertanyaane bebek yang bagaimana? Loh wis pasrah kuwi ngono jawabane menak mawon setengah ya guyon tapi ning hakikate ngene ilmu tasawuf kuwi bebek sing ora duwe karep. Wong urip kuwi nek ra ndek karep tumindak becik pengen ngrubah awake dhewe. Kata Allah, innallaha la yughayyiru ma fi qaumin hatta yughayyiru ma fi anfusihim. Dadose Allah ora bakal ngrubah nasibe manusa menawa manusa ora gelem miwiti ngrubah nasib dirinya sendiri. Jadi perubahan kita awali dari diri kita sendiri. Lah awake dhewe nek urip ora nate ndek karep tumindak apik. Jelas nek minta apik kuwi memang ya rada abot resikone. Jan iki nek dipikir pengajian kan wis ora nganggo tiket, ora bayar. Teko oleh snack dhewe-dhewe, ganjaran dipek dhewe, jaminane swarga nek niate bener. Jelas to nggih niku. Ning nek ora ndek niat kuwi, lah mbok terang, lah mbok diundangi ya ora sudi teko. Nggih napa nggih? Ning nek duwe niat, wis ngerti tujuane jelas iki jelas ganjaran. Jaminannya swarga. Lah mbok udan deres bledek ya tetap niat amartanya budal, teman. Niki kacake. Mulane kalau ada kesempatan yang kebaikan ini, piye carane umur iki ben barokah ngoten. Umur barokah dos pundi barokah kuwi sulit dijelaskan tapi bisa dirasakan. Ngoten niku maksudnya. Misalnya barokah bondo si barokah. Bondo barokah sing penting sedekah. Tapi orang ngerti maknane sedekah apa. Tapi iso dirasakne wong kathah sedekah niku. Nggih napa mboten? Lah niki artinya barokah niku sulit dijelaskan tapi bisa dirasakan. Mula saking menika aja nganti diwastani nek ngarani selamatan kok bid'ah. Selamatan kuwi bentuke sedekah. Ta sedekatu tanfaul bala. Sedekah kuwi kanggo tolak balak. Pertama kanggo tolak balak keluargane, awake dhewe kanggo menjemput rezekine yang akan datang. Wong kuwi nek sregep sedekah berarti lancar rezekine. Lah urip kuwi nek cetil mesti rezekine seret. Apa meneh keluarga penuh masalah, penuh konflik, penuh amburadul, tukar padu napa niku tukar padu rina sak wengine. Lha niku tandane rezekine bakal seret. Apa meneh nalika urip Bu dieling-eling sigaene ngerumpi metani olone tangga niku wis aja ngarep-ngarep rezekimu lancar. Rezekimu mesti seret. Jalaran apa? Pepatah mengatakan semut di seberang lautan akan jelas kelihatan, tapi gajah di kelopak mata tidak akan kelihatan. Artinya dos pundi? Artinya wong urip niku nek sibuk mengeluangkan waktune mencari-cari kesalahan orang lain pasti ketemu sebaik apapun dia. Nggih napa mboten? Tapi orang sadar nek awake dhewe tidak mau meluangkan waktunya untuk mencari-cari kesalahan sendiri. Lah niki sing bahaya.
akhirnya terjerumus karena yang lemah itu adalah imannya sehingga nafsunya yang subur. Senengane duweni nafsu pengen metani olone wong liya. Sing apik dos pundi? Ayo barengan mukasabah. Mukasabah niku artinya introspeksi diri. Apa kekurangan kita dan apa kelebihan kita, kalau lebih kita tingkatkan, kalau ada kekurangan kita benahi bersama. Niku angele wong urip. Mula saking menika Bapak Ibu sekalian, sajake nek kula sawangi jenengan kula jak ngaji ketok ya rada betah, nanging ibu-ibu wis ketoke karek 10 watt ya. Mpun ngantuk ta, Bu? Dereng. Mpun niki ketoke kempun ngoten wis ora semangat ngono. Kalau ngaji ora disupport ora semangat mulai mboten seneng Bapak Ibu sekalian. Kuncine nggih niku kudu semangat. Niki tanda-tanda pun nenten. Wong niku tanda-tandane iki nek wis tatut calon ahli swarga. Niku tanda-tandane wong sing golongane wong sing qalilun. Kanjeng Nabi nek ndonga ya Allah, golongkan saya menjadi golongannya orang-orang yang qalilun. Qalilun ki wong sing sithik. Ciri-cirine wong sithik kuwi ahli swarga. Tapi ora mesti nek wong sithik misale wong sakmene teko arek sithik nyang swarga kabeh mboten, Pak. Kita kembalikan kepada niat. Niate maksude wong ahli swarga ibarate napa niku ulu jaran siabang ning pletikane putih arang kading nggih namung niku, Pak. Dadi nek wong sak bandar kuwi carane wong 1 2 3 kuwi jek klerepen. Si ahli swarga niku, cobi mang bayangne, Pak. Mang bayangne, Pak. Kaya apa angele. Tapi swarga niku krana rahmat Gusti Allah kita ora kena kuwatir. Ora usah kuwatir nek awake dhewe ora dadi ahli swarga. Sing penting budidaya sak mampune sekuat tenaga kita, piye carane awake dhewe niku ben dadi ahli swarga tut buri karo Kanjeng Nabi. Apa dawuh Kanjeng Nabi dilakoni sak mampu sebatas kemampuan mboten masalah, sing penting budidaya sekuat tenaga. Sehingga urip niki kula jenengan niku selalu pikantuk hidayah dening Gusti Allah, diberi penerangan, diberi pembimbingan. Nek wis dituntun karo pangeran, karena Allah ku kalau akan menyesatkan hambanya, makhluk yang lain tidak bisa akan meluruskan. Nek pangeran wis ngersakne meluruskan hambanya, makhluk apapun tidak bisa akan menyesatkan. Nggih napa nggih? Nah, niki mengke leh ndonga ngantos jam pinten Pak Rojab? Wis sampai nalika sewanyang milang asin wengkrese kaya iki ketoke tak sawang wis ngantuk asine Pak Rojab iki. Nggih to? Nggih to, Pak? Nah niku ketara ora kena jeneng ngantuke ora iso disembunyikan, Pak. Tapi nikmat ngantuk ora ning tandinge. Wayah ngantuk ya tetep teko. Teng riku niku. Maksude ngantuk ya nikmate pangeran, ngantuk perlu disyukuri. Mula saking menika wong sing ngaran sugih ku ora kok saka akeh bondo donya, nanging kang ngaran sugih ya iku sugih syukur. Wong niku nek kebak syukur kuwi betul-betul arane wong sugih. Apapun pemberian kita iso disyukuri, iso dinikmati. Kuwi si jenenge karane wong sing sugih. Awake dhewe si penting awake diparing kesempatan urip, masih ada waktu, masih ada kesempatan untuk membenahi diri, untuk menuju menjadi orang yang baik, sehingga dalam detik ini langkah ini momentum Isra Mi'raj ini monggo kita jadikan sebuah sarana mukasabah, sarana sababiyah untuk mengingatkan kita bahwa betapa luar biasanya hikmah penerimaan wahyu salat 5 waktu diberikan napa Kanjeng Nabi diturunaken dumateng kula lan panjenengan sedaya. Jalaran napa kados dawuhaken as-shalatu imaduddin faman akomaha fakot akomadin waman tarokaha fakot hadamadin. Salat kuwi cagake agama, lamun jejeg salate bakal jejeg agamane, ning nek rusak salate bakal rubuh agamane. Dadi kuncine, dadi wong urip slamet ora kuncine pertama eneng salat. Bodho elek goblok ora masalah, si penting salat. Awake dhewe nek diparing kesehatan kaya ngene kurang napa. Awake dhewe jenengan ora usah sambat aku urip kok rekoso men kok mlaraten masalah niku. Cuman jenengan kurang sabar leh menanti napa kabule donga jenengan sisuwun. Namung niku Allah memberikan waktu yang paling tepat. Yang penting setiap kehidupan kita, napas kita jangan sampai pernah waktu kita habis hanya untuk yang mubadir saja. Awake dhewe sampun ngantos wektu entek mendina nggung jagongan mbok cangkruan yang pasar sapa yang sawah. Ning awake dhewe ora sadar, roh-roh umur 22 tahun. Bahaya niki, Pak. Nek mboten ngati-ngati. Lan setiap napa mau aktivitas kita wis liwat ucapan kita mlebu nyanggone tangga, cerawung karo kanca, karo napa mawon, ucapan kita harus sing ngati-ngati. Kudu manfaat kanggo wong liya.
Jadi awak dhewe setiap melangkah napa mawon semua ada masuk dalam ruang ibadah. Kados kula ngene dakwah teng sawah saged, dakwah teng dalanan biasa. Sawung kula wong elek-elek, wong rusak-rusak, tukang mendem, tukang gelutan ngoten niku. Santri kula penuh ngoten niku, Pak. Dados kula target kula mboten golek wong-wong sing apik-apik ngoten niku. Lha terus wong sing elek mesti sing ngajak apik kuwi sapa? Nek awak dhewe fanatik babakan agama nih. Kadang-kadang orang salah memandang sebelah mata. Wong nek ketoke disawung urung apik kadang dipandang sebelah mata. Ketoke bocah mbuling, kupinge tindikan, awake tatoan kabeh, rambutnya dipirang pisan. Kemungkinan mata kita itu akan napa niku menilai itu dia seburuk-buruk manusia. Ning itu adalah saudara kita. Al muslimu akul muslim. Wong Islam itu sedulure wong Islam. Dan dia itu kalau sudah Islam itu adalah saudara kita. Dia itu bukan sesat di jalan tapi dia masih terlantar di jalan. Wong terlantar niku kan perlu bimbingan toh nggih. Perlu bimbing. Yang bimbing niku harus mampu betul-betul mampu menjadikan uswah. Jangan kamu mengajak kebagusan seseorang mengatakan sepatah kata pun sebelum kalian dapat menjadi suri tauladan yang baik. Mulane kau wong urip niku kapan sih mangku masjid, jamaah masjid. Fanatik karo agamane kalau oleh nyantri niku terus memandang sebelah mata karo wong siji elek-elek. Santrine ora tambah, pancet kuwi wae. Kula saged kena dititeni. Kula niteni teng pundi-pundi di mana pun sapa. Bolak-balik siadan ya mung kuwi, imame ya kuwi, sing komat ya kuwi, puji-pujian ya mung kuwi. Masalahe napa? Kita seolah-olah ada dinding pemisah. Karena menungso sak elek-elek wong janjane mesti pengen dadi wong apik. Nggih napa mboten? Nggih napa nggih? Nah niku mpun napa mpun rumus, Pak. Ora neng wong pengen. Wong contone kula niku gadah tangga, Pak. Gaene mendem, liyane kapan campur sari, liyane gelut hobine tak nang ngono kuwi. Ning nek anake kuwi kampek ora teko TPA pisan dikamplengi, Pak. Cobi mang bayani. Dia paham. Nah aku seorang tua seperti ini ora iso didik apik, paling ora anak generasi keturunanku harus menjadi orang baik. Tujuannya seperti itu. Niku kalau sudah terlanjur. Ning nek urung terlanjur masih ada waktu. Ayo dandan awake dhewe. Mangkat saka atine dhewe-dhewe. Awake dhewe nek mau mengandalkan kai urung ngene kae jek wong dadi wong ngene. Awake dhewe terus mangkatmu kapan? Kita harus diawali dari diri kita sendiri. Awake dhewe pengen tentrem, mangkate tentrem saka atine. Nek atimu urung tentrem aja ngajak tentreme wong. Atimu urung iman aja ngajak iman wong. Kabeh pertama saka atimu dhewe, keluargamu, anak bojomu kabeh melingkuhan merambah-merambah. Akhire nek kabeh mangkat saka atine dhewe-dhewe kabeh, donya iki tentrem, Pak. Mboten sak RT, mboten sak bandar tok. Mangkate saka atine dhewe-dhewe. Dadi tidak mengharapkan orang lain, spontanitas. Soale dheweke ya mangkat saka atine dhewe-dhewe. Sing Pak Lurah sing dadi perangkat, sing dadi rakyat kabeh mangkat saka atine dhewe-dhewe. Wayah iki tepat waktu, wayah iki nindakne salat, mangkate saka atine dhewe-dhewe. Mesti semua akan sportivitas, kita bisa menjaga kita diri kita masing-masing. Nggih napa nggih? Nah, pun sakniki ndonga nggih. Nah, wis apik-apian naten, sakniki pengen mandi dongane napa mboten? Nek pengen mandi dongane syarate enten rena 4. Pisan syarate nuwun sewu sing nembe dahar kendel sak wetawis. Terus si nembe berbicara kendel sak wetawis. Si nembe rokokan kendel sak wetawis. Ibu-ibu sing ngomonge kendel sak wetawis nggih. Ning pungkasane syarat sing mutlak bernapas tetap berjalan. Leres to nih. Lah niki syarat mutlak ora kena dinyang nih. Lah mosok ndonga kok ora ambekan. Bar pengajian ya ambulan sing teko, mboten kena niku. Awake dhewe monggo ndonga karo pangeran adungau munggul ngibadatik. Donga kuwi sarine ibadah. Adungau sigul mukmin. Donga kuwi senjatane wong mukmin. Ndonga ning pangeran aja emeh-emeh aja encek-ecek. Ndonga nek perlu gadukno dongane. Ayo ndodok bebarengan ndodok langit Gusti Allah. Awake dhewe ndonga awake dhewe anane mandine kon ndi dongane padha ora mandi, dongane setengah main-main. Sehingga ngabulne pangeran nek gelem tak kabulne ora gelem ya ora masalah wong dongane ora patek tenanan. Nggih napa mboten? Donga kuncine bebarengan mandeng pucuk grana mekek babakan nawasanga. Lupakan semua aktivitas ketika hidup ini. Kabeh ayo manteng ngadep manukulake jonggolan mustaka nyuwun sih welase Gusti Allah kang Maha Kuwasa.
Kula simipen dongane panjenengan sindiri amin. Menawi mboten mandi dongane Kyai Milang Asri insyaallah sing langkung makbul lan mandi donga amin panjenengan ngoten nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidil awwali wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabarakan kulli sabatina rasulillah jamain wa jangalam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhokal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizum manitum kharisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in talau faqul hasbiyallahu la ilaha tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Allahumma rabbana wa atina mawaddatan ala rasulika wa la tujina yaumal qiyamah innaka latuliful mi'at bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bismillahirrahmanirrahim mangasmi usainin fil ardi wa la fis samai wa huwa samil alim. Allahumma ighfirli bi dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayana saghira wa jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni as'aluka ridhokal jannata wa na'udzu min sakhatika wan nar. Allahumma aini ala dzikrika wa syukrika wa husnil ibadatik. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khotimah wa na'udzu bika min su'il khotimah. Allahumma karonsih mugi kinasian ming terang sedaya para wali. Allahumma karonsih mugi kinasian ming terang sedaya para rasul. Ya Rabb, Allahumma innama amruhu ida arroda sayan ayakul lahu kun ana sadurunge jagat digelar Nur Muhammad wis ana fayakun. Ya Rabb, kula nyuwun kanthi ridho panjenengan ya Allah detik menika dalu menika saat menika ya Allah Nurul Wahid sedaya jamaahipun kawula nyuwun panjenengan paring kekuatan iman Islam lan ihsan kang istiqomah ya Allah. Panjenengan kaderajatipun panjenengan gampilaken usahanipun panjenengan gampilaken urusan lan rezekinipun ya Allah. Dan paring karomah panjenengan paring maunah lan panjenengan paring ilmu ingkang manfaat ngantos jumenipun akhirat ya Rabb. Kula nyuwun kanthi ridho panjenengan ya Allah sedaya sedulur kula wonten menika majelis paring ana rezeki ingkang langkung barokah langkung kathah maslahah manfaat donya ngantos jumenipun akhirat krana ridho panjenengan ya Rabb. Paring ana wahyu katentreman ayen tentreman sami pun gesang ya Allah pun tebihake saking bilai balak lan rubeda ya Allah. Kula nyuwun kanthi ridho panjenengan sedulur kang sapareng rawuh wonten menika majelis ya Allah. Kula nyuwun dadosaken tiyang kang sugih bondo sing barokah, sugih ilmu sing manfaat, sugih syukur, sugih riyadhah, sugih tafaat, sugih sangga lan sugih sedulur ya Rabb. Allahumma inna nas'aluka bi husnul khotimah wa na'udzu bika min su'il khotimah. Rabbana taqabbal du'a ya Allah. Kabulaken panuwun kula ya Rabb. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak sekalian para jamaah ingkang minulya sejatosipun dalem nggih pengin dangu jagon kali penjenengan sami kula ngaturaken sedaya tausiah kunjuk wonten ngarsanipun jamaah sedaya awit kaitanipun mboten kalian wekdal insyaallah benjing kula nggih asing tasih teng luar kota malih mila saking menika sepeda malih nyuwun pangapunten salebetipun kula matur kunjuk saking para jamaah sedaya sepeda mboten ada niat mboten ada motivasi untuk menyakiti, untuk merendahkan, untuk melecehkan dan meremehkan, tapi tujuan saya ajak untuk menuju amardhatillah bersama agar kita semua dapat meningkatkan ilmu kita, iman dan takwa kita, sehingga kita semua kita hanya berdoa mudah-mudahan menjadikan golongan orang yang mutakin insyaallah akan diberi keselamatan fid dunya wa dunya hadal akhirah. Allahumma amin. Matur suwun dumateng sedaya panitia